mangan radoyan rajana dolan wong neng omah bingung mung kudu weruh sing ati Joko Sumo ayu apa ora trenyo sawangan iki awakku sing puruh apa muda leganono tunandang broto witing pari dimen mari kon kula ati aduh gusti karane ora kaya wong kang nandang uyuh ngantuk janur paring usada mring kang nandang uyuh saben dielengke nanging sejake keanteng wae kejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku suwun marang sliramu ojo dadi nutike atiku iwak jajan diwadahi gerung bacem-bacem tinimbang urung aduh mas tinimbang urung kadal mangani roti kang mas budal aja digondeli aja digondeli menok gagak kang aku merak pancen sengaja aku dijerak aduh mas sakit hatiku kadal mangani roti kang mas budal aja digondeli kang mas budal aja digondeli nah iki kok